Ngopo kena dina minggu iki? Nanti cewek konco reneng. Sepine dina iki ya Allah. Kadung lagi babalan, sudah latihan nih. Terus ngopo benar? Wis salah. Woi ayo sepi. Ah sepine ya iki. Apa kayak tangga doyan meneh kayak. Wes, Iki ngopo meneng ae mau aduh dina iki sepi lho. Apa ya? Nanti cewek aku. Lah iki ada cewek lho. Ora, aku mau jak kowe dolan ngomong nanti kowe mau. Lah aku ki aku golek cacing kan. Ah nanti mae we. Karep mancing. Mancing? Mancing kok. Oh. Ra iso mancing aku. Lah, iki lanang wedok semancing iki. Nggak hobi aku mancing tadi ra iso aku. Ngalah. Oh, kera kowe mancing gas ae. Nanti. Kali-kali mburine lho. Yo ayo lah. Yo. Yo. Oh gue. Oh, sudah sedang ngono. Biar mancing. Ora mancing iki. Wes video ini sepi aku males aku. Aduh sampai ada orang di cewek aku. A few moments later. Mancing lah yuk. Jual orang ini Jadi bona wae di bona. Yo. Apa ya teh? Pret. Pret gerak-gerak pret. Udah gondrong weh. Udah kayak. Oh, lo gerak. Truk. Mancing ini truk. Ndi? Mancing ini cewek paling. Iki ngene wong. Apa yo? Heeh, dhewe mancing lo kae. Kayak yo kae wae yo kan. Olah yo manut lah aku. Apa? Kuno kuwi ae. Kayak wae kowe. Masuk weh, leren gunung barang ayo. Iya iki. Hai. Hati-hati weh tiba kok. Kowe di bona yo. Wah, ngeri juga yo. Iya iki. Pakane iki pakane cek. Yo makan sih yo. Wes. Udah nih. Nah, makan tuh akeh yo. Kayak mungkin neng lo gondrong, mungkin lo gondrong ra yo. Kok janjane lo gondrong. Bisa jadi nang wet iki nek lo gondrong lo. Bisa kita iki. Lah malah kalau ketemu lo gondrong gede kan. Aduh. Los lah. A few moments later. Tuh. Mau rendo into nih. Sawane panas. Nolak aku tuh. Duh. Aku ora gombe nek iki. Ah, Lagi. oh nang wedang. Ngawani panas nang ngejak mancing lah wedang. Pedok lho iki. Seraing to, kataku teles. Ora, boleh degan lah. Semoga aku iso aku. Lah ya, degan nih ngelak aku. Golek ono, aku mancing sisik dhewe. Yo. Golek reno apa ning ndi? Iwak ini. Lu diangkrek. Iwak dibuak nih. Goblok ae. Ini gini. Jan. Kati. Wah, untuk into nih. Aku pret ini. Juang kok nih. Botol las. Kupret ini kok. Gane wicuran apa wae. Iki wet kabel kupret goblok kok nih kabel ngene. Kayak doh. Kupret banget urung ya iki. Mancing nih.
Ini beri. Pret di. Pret. Ini pret. Wes kilo pret. Enak ini pret. Goblok. Buruan awet dia bener ke matanya somplai. Pret. Cepet. Pret dhuwurmu ana dia kan. Perhati matamu ning ndi. Ngerti yo, kowe ngomong golek bayu degan kok golek ngasal wae ta lu. Lah, wis munggah. Yo. Oh, terasa menek ya aku. Rawat terus. Pret asa munggah iki lanang wedok. Ora iso munggah aku iki lho. Pret. Alah. Nyana ra, tapi cekep pret. Terak kono kula gondrong. Gak. Hati-hati makane. Yo pret. Tak awas nang isor menek nang dhuwur yo. Iso awas grenek wonge. Roke aku pret. Oh, siap. Hati-hati. Yo pret. Wonge ora iki. Hati-hati aku gini. Enak wong kira pret. Ora nang. Hati-hati. Yo pret. Angel pret. Wes usahane lah. Tarik terus. Ngomong epot iki lho. Lah. Pret jadi. Dian pret. Wes, kat. Aduh, hawane panas ngene iki. Ora go wedang. Wah, iya iki. Anu iki Pak Degan iki, Pak Dekiman iki. Kok ora enak uang iki. Walah. Truk, ana wonge truk. Opo yo, Pret? Waduh, dile Pret. Halo. Pecah. Wong kan di kamu kuno yo. Yo, Pret. Tangan dilek sik. Siap. Lu gak ketahuan iki. Aduh. Kok enak tampil tiba iki? Sopo iki sing kopek? Kopek sing kopek iki lumayan. Walah, dah iki to. Lan, opo ngono? Ora padhe. Aduh. Dian, ngopo ngene? Iki kok tekan lho, Dek. Wih, iki kok tekan. Yo, Duk, aku akan ngelakno kamu. Dek, dijadokno ijine aku mau. Duh, jan. Ngopo Pak siji lah. Lah terus aku sing duwe Pak Dek iki. Yo, Duk to. Walah, Pret. Wah. Jelas sih ketahuan kae. Duh. Tak rono lah. Ketahuan ya, Truk. Terus sing duwe iki gono Pret. Loh, Pak Di lu sendiri toh? Lah, Dewe padha maling iki. Wih, tos. tose Pak Di. Jatokno yo sijine. Dek ra ngomong. Wis. Aduh. Pencapet. Dian. Mati sik. Apa? Apa, Dek? Lah dhewe marah nembung ki. Oh, lho. Duh. Alah sanggo iki. Ora ngolah dosa. Wes nambungi kene yo. Lah yo nembunge gampang kare wae. Nambungi kene lah. Kok nek bar ngombe nembung. A few moments later. Wes tok sik yo, tos. Tuh, Wis. enak kan wes